Mila bar. Wis ora iso mondok, bapakmu sugih duwe duit. Lah mung dadi jagal sapi, kowe ora perlu sekolah membelah sapi iso. Apa bapakmu tau mbleh? Halah paling mung cangkeme ngongkon. Heh, ana bleh. Ana brodote diumbahi di ana. Ora mungkin bapakmu ngodel-ngodel brodote dhewe, ora mungkin. Lah, kowe mela mondok. Kowe lak dadi ning pondok, sesuk dadi tukang jagal sing soleh. Amin. Kok kowe gelem mondok dadi polisi, polisi sing soleh. Amin. Enten polisi sing soleh kathah. Kula ning Jakarta Mabes Polri duwe kanca soleh. Irwasum Mabes Polri bintang 3. Komjen Ahmad Doviri, santri polisi top. Ahmad Doviri maca kitab kuning saged. Top nih. Napa enten tentara sing soleh? Kata santri dadi tentara. Gatot Nurmantio. Niku mbien sering teng pondok kula. Top. Kula ning Jakarta niku Pak Dudung, Pak Kasat yo pinter ngaji. Ayo. Dadi camat iso ngaji. Selamat. Mbah camate kene. Skuru tekone telat. Camate langsung bisik-bisik karo kaposeke. Kiyaine bajingan iki. May yuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang dikehendaki kebaikan atasnya oleh Allah, maka dibaikkan agamanya.